Cheng to Channel, Selamat Menikmati. Welcome. Yeah, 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 yeah. Oh, yeah. Srengenge durung metu, aku wis kerja. Ngoya wektu golek receh kanggo anak bojo. Senajan awak saya balung rasane linu, rata utara sake penting kabeh mlaku. Abok tenteng kahanan kudu tak songgo ora tau sambat senajan ati keronto-ronto nanging kokoyo ora ono lerene masalah siji teko liyane nyusul mburine. Sing paling kuat dewe masalah dunya, masalah keluarga, kabeh dadi tanggung jawabku, dadi beban pundakku. Opo ora mikir aku iki yo manungso duwe rasa kesel, duwe rasa kepingin werna-werna, nanging wis dadi dalane arep kepiye meneh. Aku dadi jaga kanggo mulyane kabeh Gusti. Paring ono sabar ring dodo nguat ketekat, jogo keluarga muga keringet iki dadi saksi kanggo mulyane anak bojo besok dadi siji. Srengenge durung metu, aku wis kerja. Ngoyak wektu golek receh kanggo anak bojo senajan awak saya balung rasane linu rata utara sake penting kabeh mlaku. Abot enteng kahanan kudu tak songgo ora tau sambat senajan ati keronto-ronto nanging kokoyo ora ono lerene masalah siji teko liyane nyusul mburine. Manungso duwe rasa kesel, duwe rasa kepengin werna-werna, nanging wis dadi dalane arep kepiye meneh. Aku dadi jaga kanggo mulyane kabeh Gusti. Paring ono sabar ring dodo nguat ketekat, jogo keluarga muga keringet iki dadi saksi kanggo mulyane anak bojo besok dadi siji. Koyo-koyo aku iki sing paling kuat dewe.
tanggung jawabku, dadi beban pundakku.